Halo, Halo, si Maem. oh Mm-mm. Tekanmu mah ya. iya iki nembe tekan omah iki mah. Ya Allah, kok si bengi. Iya, bener mama. Pak Tekan gone mama. hujan ya? Hmm? Heeh. Tekan gone mama udan serius kok. Udan awake sore kene sedina ki ora panas krimis terus. Iya, Berarti aku mis kaya rung tekan omah. durung mama. Oh, heeh. Bener mama. Bilangnya juga. Heeh. Terus kon mama kae udan terus. Heeh. Yo boleh. Udan. Iya. Lagi nembe tekan omah. Heeh. Udan terus kene. Iya. Aku niki mis kok nyoba tekan mau urung wis kene kok udan deres ngono aku. Nembe maem aku ayah telepon aku nembe wiji, maem bar maem. Mambe apa, Mah? Lawo ungseng ngene mak tunto kering tempe karo ungseng kangkung. Tempe. Tempene Heeh. garing. Tempene garing. Kering. Garing tempe dikering kan ya. Yang karo ungseng kangkung. Wes karo kerupuk. Iya. Berarti bar diandui ya, garingnya. Apa ya? Tempene iki lho bar diandui tempene garing. Oh, iki ning sirine ya. Nang omah. Ayah ning kamar. Iya. Mm. Iki cek ning warung. Aku ora tak go balik kok rame kok warungnya Mak Tun. Hmm. Iya. Tak go balik mangan ning omah. Wis rampung wis bar. Aku mau lewat rumah mama. Aku kelingan terus kok. Mu yo balike yo cedak banget toh. Iya, aku ingok ngono ki mbok menawa mamah nyabrang. Mbok menawa Tun. Ya ora to ya omah ning ndi. Aku kelingan mesti udan iki keruntelan mbek mamah enak iki aku. Berarti mu balike nyang mbak kene, mangkate yo liwat kene ya. Iya, Heeh. mangkate wis mendung. Hah? Iya, mangkate wis mendung. Heeh. Ya wis. Batin aku. Saya hati-hati ya. Yo. Iya, mama mau ngomong apa? Mama mau ngomong apa? Ora ngomong apa-apa. Sehat-sehat. Iya. Ya, Ma. Amin. Ya sayang. Sering bersyukur. Terus, sering keheningan. Iya. Ya, Ma. Iya sayang. Wis ya, Ma. Assalamualaikum. Yo. Waalaikumsalam. Aku sayang Mama. Mau ngasih surat ini. Aku sayang Mama. Belum ngasih. Iya.